Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Bismillahirrahmanirrahim. Warahmatullahi ta'ala nafa'ana bihi wa ilmi bid'ana. Bismillahirrahmanirrahim. Bayanu haqiqatil kibri. Mutake metelake hakikate sombong al-kibru wa afatihi lan ponco bayani resikone kibir. Iklam rasul anal kibra sak temen kibir iku yang qasimu kabagi terbagi apa kibir ila batinin maring kibir batin, kibir wa zahirin lan zahir. Wal batinu mengkoti batin, kibir batin huwa ya al batin iku khulukun pakerti fin nafsi dalam awak. Wa zahiru te zahir wahya zahir, kibir zahir iku amalun pira-pira amal tasduru kang metu apa amal minal jawarihi saking pira-pira jawareh, pira-pira anggota badan. Wa tilkal a'malu te mengkono pira-pira amal iku aktsaru luwih akeh min antuhsa saking yen to den itung apa ngono amal. Artinya nek arep diitung wis kakean saking akeh. Wa afatu tawi afat ponco bayane kibir iku azimatun agung gede. Wa ghairatuhu tawi kerusakane kibir, maksudnya kerusakan sebab kibir iku hailatun medeni menakutkan. Wa kaifa la ta'zumu wa kaifa halaka la ta'zumu ora agung apa afatuhu afat atau ponco bayane kibir. Bagaimana kibir tidak agung ponco bayane. Waqat qala hale temenus dawuh waqat qala hale temenus dawuh sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam la yadkhulul jannata man fi qalbihi mithqalu dzarratin min kibrin. La yadkhulu ora bakal mlebu al jannata ing swarga sapa man wong fi qalbi kang iku ing dalem atine man mithqalu dzarratun sak bobot darah seberat darah ada matan darah semut kecil, semut yang paling ada biji yang paling kecil, biji sawi. Min kibrin saking kibir. Sekecil apapun dari sifat kibir akan menghalangi masuk surga. Ngati masalahnya fi qalbihi. Wa inna ma sara lan ampesne dadi apa kibir. Wa inna ma saralan angin pastine dadi apa kibir dadi ku hijaban dadi hijab penghalang dunal jannati ing dalam arah-arah swarga. Li annahu karena sak temen kibir iku yahulu ngadang-adangi halal. Bainal abdi dalam antaraning kawula
wa bain akhlaqil mukminina lan antarané pira-pira akhlake kaum mukminin wong-wong mukmin kuliha sekabeh akhlak. Padahal watilkal akhlaku te mengkono akhlakul mukminin. Watilkal akhlaku te mengkono akhlak hiya tilkal akhlak iku abwabul jannati pira-pira lawang swarga. Padahal akhlak orang mukmin adalah pintu surga. Kalau terhalang dengan kibir makanya lawal kibru ta kibir wa izzatun nafsi lan mulyane awa-awaan. Yang ngegungke awake mulyane awake. Ya geliku iku nutup apa kibir. Nutup ngunci tilkal abwaba ing mengkono lawang swarga. Kullaha sekabeh abwab. Sifat apa, bacaan apa, lafaz itu kalau di sisi Allah ada nilai-nilai yang luar biasa. Bismillah lah satu contohnya. Bismillah. Kata Bismillah. Bismillah. Kita makan tidak baca itu, rebung setan, barangi setan. Sekali baca ada penghalang, itu kan luar biasa. Kita kan tidak tahu, tidak pernah kadang-kadang kita membayangkan atau membayangkan dengan rasa, apalagi merasakan bahwa itu satu kebesaran dari Allah Ta'ala. Bismillah, setan harus mencelat, ibaratnya gitu, setan orang nyepelek bacaan, apalagi yang dibarengi dengan perasaan dalam hati. Maka orang-orang agung itu ya orang-orang yang bisa memanfaatkan dan merasakan hal semacam itu. Kayak maca zikir, so ngerasa kayak keagungannya Allah Ta'ala. Nah ini kita kan maca zikir tapi kan atine lali ya. Sing bedakno ning ngono. Karena ada izzatun nafsi, terlalu GR-nya kegedean. Li'annal mutakabbiro kerasa temne wong kang takabur. Iku layak diru ora kuwasa sapa mutakabbir ala ayuhibba ing atase yen to seneng sapa mutakabbir li akhihi krana dulure mutakabbir al mukmini kang mukmin. Nyenengake nih, nyenengake. Nyenengake li akhihi krana dulure mutakabbir al mukmin kang mukmin ma ing perkara. Yuhibbu kang nyenengake apa ma li nafsihi maring awak dhewe mutakabbir. Jadi nek wong mukmin ciri-ciri mukmin iso nyenengno dulure kaya dene nyenengno awake dhewe. Jadi kesenangan dipadakno, tapi bagi orang mutakabbir tidak mampu itu. Wala yaqdiru lan ora kuwasa sapa mutakabbir ala tawadhu'i ngentas tawadhu. Kok kon tawadhu ra iso.
karena terhalang sifat itu, menolak, perasaannya menolak. Wa hal utai tawadhu, sedangkan tawadhu sendiri ra'su akhlaqil muttaqina, modal atau pokoknya kepalane akhlake wong-wong muttaqin. Wala yaqdiruna ora kuwasa sapa mutakabbir ala tarkil hikdi ing tinggal unek-unek ala, hikdul unek-unek elek. Hanya selalu muncul hal itu bagi orang mutakabbir. Wala yaqdiruna ora kuwasa sapa mutakabbir, ora kuwasa, ora mampu ayaduma yen to langgeng, netepi langgeng sapa mutakabbir ala sidqi ing atase jujur. Wala yaqdiru lan ora kuwasa, ora mampu sapa mutakabbir ala tarkil ghadabi tinggal ghadab. Wala yaqdiru lan ora kuwasa sapa mutakabbir ala kazmil ghaidhi sing ngempet muring, ngempet nesu, menahan marah. Wala yaqdiru lan ora kuwasa sapa mutakabbir ala tarkil hasadi tinggal hasud. Hanya karena itu dampaknya luar biasa. Iblis itu kan gara-gara takabur, aba wastakbara. Padahal iblis itu sebelumnya ribuan tahun predikatnya sebagai manusia paling takwa pada Allah. Tapi orang yang paling takwa, abid, orang yang paling ahli ibadah, sama khazin, penjaga surga. Gara-gara apa wastakbaru menjadi iblis laknatullah. Wala yaqdiru lan ora kuwasa sapa mutakabbir ala nuskhi ing atase ngarebake bagus nasihat al-latifi kang lembut. Ya nasihat gayanya bengis, keras. Wala yaqdiru ora kuwasa sapa mutakabbir ala qabulin nuskhi ing nampa nasihat, apalagi menerima nasihat. Sing nasihati dulu waktu ibune masih dulu, ibunya masih jadi ketua Patayat. Nah, dia kan enggak sekolahan, tamat SMP tok Sanawiyah Barmondo. Nah, anak buahnya
Maka sing sarjana. Kalau Anda kena ngomong rasa cerita sekolahmu. Aja kondo nek kowe ndak wong sing orang yang punya sifat-sifat fi qulubi maradun, punya perasaan yang tertentu. Oh sing ngandani aku cak SMP ngandani sarjana. Rasa ngomong. Ya bukan masalah apa-apa, bukan gengsinya, tapi ben dampak bagi yang mendengarkan tidak sing ngomong aku jebule wong tamatan SMP tok. Kandhane aku, mimpin aku, ngatur aku. Nek ngomong kan ngertine wis padha wae. Ya nek sing diatur memang duwe rasa tawaduk ya siapapun yang menjadi pimpinannya tidak masalah. Tapi kalau yang diatur itu ono bibit-bibit takabur ya, dia tidak mau. Ala qabulin nuskhi ngase nampa nasihat. Walaya selamulan ora selamat sapa mutakabir minal izra'i saking izra'i tahawun ngremehno. Gampang ngremehno. Binasi kawan manusa. Wa min ightiyabihim lan saking ghibah rasane nas wa bil jumlatilan kan jumlah secara global fama min khuluqin mongko ora ana utawi pakerti. Fama min khuluqin mongko ora ana te pakerti zamimin kang den wodo yang tercela. Iku illa wa sahibul izzi angin utawi wong kang anduweni kamulyan. Ada rasa mulya maksudnya. Illa wa sahibul izzi utawi angin utawi wong kang anduweni kamulyan wal kibri lan kibir. Kumedhi iku mudtarun kaseren kepeksa ilaihi maring khuluq. Ada orang yang punya sifat izun wal kibri seakan-akan yang membutuhkan khuluqin damim. Justru yang dibutuhkan akhlak yang tercela. Liyafadhu karena areng ngreksa sapa sahibul izzi wal kibri. Liyafadhu karena areng ngreksa untuk menjaga dirinya. Liyafadhu karena ngreksa sapa sahibul izzi wal kibri bihi kelawan khuluqin damim, dengan akhlak tercela itu juga justru menjaga izzahu ing kemuliaane sahibul izzi wal kibri. Justru juga kesombongannya itu dengan cara yang tidak benar, akhlak yang salah. Karena orang takabur kok kon tawadhu, dia merasa rendah, dia tidak mau, maka dia jaga dengan cara bicara yang akhlak yang sebaliknya. Wa ma min khuluqin ora ana uti pakerti mahmudin kang terpuji, kang den puji. Iku illa wa huwa angin utawi sahibul izzi wal kibri. Iku illa wa huwa angin utawi sahibul izzi wal kibri ajizun iku apes, tidak mampu anhu saking khuluqin mahmudin. Khaufan karena wedi kuatir min ayafutahu saking yen topot min ayafutahu saking yen topot pot itu kehilangan fata fautul waktu pote waktu ketinggalan kehilangan waktu min ayafutahu saking yen topot ing
sahibul izzi wal kibri apa izzuhu kemuliaane sahibul izzi wal kibri. Oke, sini gede. Nah, dulu ada orang berkuras ya. Ketika masih awal-awal Islam, Nabi masih berusaha untuk dibunuh lah. Ketika Nabi kan duduk di bawah di Ka'bah, ada orang yang tahu ngomong sama teman-temannya, banyak pengen ngerti ini Muhammad jagoan jajar Ka'bah ono. Sapa sing gelem mateni nggo watu muntung mburi munggah jero Ka'bah munggah kon dhuwur tibak keblek wis mati gampang. Wong kafir Quraisy. Ono sing ngacung wis aku tak tandangane. Namanya lupa saya itu. Pokoknya ada salah seorang yang membawa batu munggah untuk Ka'bah mau dijatuhkan. Ketika jatuhkan itu ada penghalang. Tiba-tiba ada penghalang kayak ono cor-coran ngalang-alang lho. Tutup apa gitu tutup. Dia juga heran itu ono dengan. Nah, setelah itu Nabi diingatkan oleh malaikat Jibril untuk pergi. Setelah Nabi pergi batunya baru jatuh. Wah, setelah itu dia pulang ke temannya tidak berhasil. Sebenarnya dia merasa kagum, Muhammad kok bisa selamat terus membantu. Dia merasa bahwa ini benar-benar bukan sembarangan. Dia benar-benar seorang nabi yang memang nabinya Tuhan yang ditolong oleh Allah. Makanya dia cerita dengan teman, wah Muhammad bener ini. Wah, tapi teman-temannya, mereka kena sihir Muhammad gampang menganut we. Mungkin sihir sama. Wah, akhirnya dia tidak mencari gengsi nih. Karena gengsinya itu juga, akhirnya dia tidak kepercayaan bahwa itu adalah suatu mukjizat macam-macam itu hilang lagi karena perasaan gengsinya tinggi. Jadi hal yang menuju kepada dia harus merendahkan diri karena mengakui kebenaran Nabi kalah karena gengsinya. Famin hadza mongko iku saking iki wabil jumlah secara global. Dari pemahaman itulah lam yadkhul ora bakal mlebu al jannata ing swarga sapa man wong fi qalbi kang iku ing dalem atine man mithqalu habatin sak bobote wiji minhu saking kibir kesombongan. Sekecil apapun akan menghalangi. Ini yang perlu kita garis bawahi. Jadi amal itu kadang tidak mesti harus besar, kecil tapi kalau resikonya tinggi. Wah. Seperti adanya orang itu kadang senang atau dengan syahwat, keinginan duniawi. Wong senangnya duniawi ngono sampai gitu. Itu masih sebagian ulama menganggap wis cara dosa atau cara kesalahan itu masih kesalahan kelas ringan. Tapi kalau kesalahan yang bersifat qalbiyah, penyakit-penyakit yang berposisi di hati yang ketika kibir itu takabur, itu malah lebih resiko.
Wasyaru anwa'il kibri utawi luwih elek-eleke pira-pira warnane kibir, seburuk-buruk macam dari kibir. Iku kibir kesombongan yamna'u kang nyegah apa ma min istifadatil ilmi saking ngalap faedah ilmu. Wis elek-elek moh kapan ono ilmu pengertian yang baik. Sapa sing ngomong si A, wah moh ternyata si A itu musuhnya, orang yang tidak disukai. Walaupun benar dianggap elek, dia tidak akan mau menerima itu. Itu elek-elek gitu. Wa qabulil haqqi lan nampa hak, nampa kebenaran. Wal ingkiyadi lan manut lahu maring hak. Yang ini kadang-kadang ya orang beratus kita terus wah terserah biar saja dia. Tapi Tuhan memberi contoh tidak begitu. Dalam ayat itu apa? La tasubbu min dunillah ayat fa yasubullah adwan bi ghairi ilmin. Ojo ngelek sesembahane wong kafir. Ngedeki genti karena kesombongan masih sombong, masih ada unsur sombongnya. Nanti dia akan mengejek, mencela fa yasubullah adwan bi ghairi ilmin. Ngedeki genti arep nyelok pangeranmu, cara aku pangeran maksudnya Allah yang dawuh. Udah ganti nyelo pangeranmu. Padahal dia tidak tahu Tuhan itu menginginkan, Allah itu menginginkan kebaikan. Dicelo-celo kan mesakno dhewe. Artinya orang makanya kita kalau seperti pernah saya sampaikan, kenapa ulama-ulama Ahlussunnah wal Jamaah itu tidak senang untuk dalil-dalil ayat Al-Quran sebagai sering dicontoh-tonjolkan sebagai dalilnya. Masalahnya orang yang didalili itu kalau masih ada rasa kesombongan dalam dirinya, itu mesakno. Wong misalkan tidak sesuai dengan pemahaman kita, kemudian kita dalili dengan Al-Quran. Saking kalau dia tidak sadar, dia bisa ngomong apa itu ayat Al-Quran loh. Oh, ayat Al-Quran itu ayat yang benar. Al-Quran itu ayat yang hak. Tapi dia akan menolak gara-gara dia tidak cocok dengan dalilnya. Padahal Qurannya tetap benar. Makanya orang-orang ulama-ulama kita tidak senang dalil-dalil. Karena nanti kalau sing didalili kita orang cocok, itu malah jangan dia menolak Al-Quran. Padahal Al-Qurannya pasti benar. Al-Qurannya benar. Itu mesakno dhewe, kasihan dia. Ora usah perlu didalili. Misalkan dalil guyon, dalil apa? Ucapan-ucapan nalar yang rasional yang sifatnya kayak ngguyoni tapi syukur bisa masuk rasional, bisa masuk akal. Dan kenapa? Karena resikonya berat. Qabulul haq, dia menerima kebenaran itu, dia akan bisa menolak kebenaran itu. Padahal ayat Al-Quran adalah benar. Wa fihi itu dalam Al-Kibri waradatu maqabal ayatu pira-pira ayat. Alati rupane ayat fiha kang iku ing dalam lati dzamul kibri utawi nacat kibir, mencela kesombongan wal mutakabbirina, orang-orang wong-wong kang sombong, orang-orang yang sombong. Wa masyauhu utawi nggon cukule kibir, munculnya kibir iku istihqarul ghairi. Istihqarul ghairi amrih ngino, amrih ngeremehake itu ngino wong liya, merendahkan orang lain.
ana khairun minhu, aku lebih baik dari dia. Jangan pernah kita kadang-kadang kita akan tanpa sadar ya, perasaan itu antaduni, kamu di bawah saya, kisah ngisorku, begini tidak apa-apa nih. Itu kesombongan yang luar biasa. Karena kita melihat orang, walaupun mungkin secara dohirnya kelihatannya seperti di bawah kita atau dalam sisi apanya, tapi kita harus berpikir ulang. Bisa jadi dia punya kelebihan yang aku tidak punya. Dia mungkin bodoh dalam hal ilmu tertentu, tapi bisa jadi dia punya kelebihan dari ilmu yang lain. Dan supaya menghilangkan perasaan kita, penilaian yang selalu merendahkan orang lain. Cara Imam Syekh Abdul Qadir Jailani kan, amar wong tuwa, wong tuwa, wong muslim, dia telah ibadah lebih lama dari saya kalah. Misalkan dia umurnya sudah jauh lebih tua, berapa tahun dia sudah beribadah, jangan saya belum apa-apa. Nah, orang sing nom yang dia masih muda, dosa cara dosa isih sithik. Nah, aku wis luwih tuwa, dosaku luwih akeh. Piye ngotak-atik sendiri itu semacam ngotak-atik sendiri untuk tidak terlalu meremehkan orang lain. Ya memang itu kadang spontanitas kita, orang-orang awam ini spontanitas muncul perasaan-perasaan takabur. Tapi terus kalau kita tahu ilmunya ini setidaknya kita pikir ulang, jangan nangan meneh. Oh iya janjane wong iki. Mangkala apa? La tahkiranna la tahkiranna ma'rufi malikul syai'in maziyah. Sesuatu ada kelebihan. Termasuk orang, manusia setiap orang punya kelebihan masing-masing. Kalau jarane wong saiki luwih pinter-pinter, tapi untuk orang menilai oh biar ini bodoh-bodoh tapi jujur-jujur. Lagi pintar-pintar tapi rada jujur lah. Ya, berarti kan ada kelebihan, ada kekurangan. Wa man sya'uhu istighqarul ghairi, ngremehake wong liya. Wazdira'uhu padha istisghar basa. Izdira'uhu ya ngremehke. Istisghar ya ngina padha. Istisghar nganggep cilik maksudnya ya menghina padha. Relatif satu makna. Walidzalika lan karena araikim kono mangsauhu, karena sumbernya adalah meremehkan orang lain. Syaraha mertelake sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mertelakin al-kibru, untuk al-kibru al-kibru ing kibir. Untuk Rasul menjelaskan kibir bihatainil afataini, kelawan iki afat loro, kelawan iki bahaya loro. Bikali kan dawuh Kanjeng Nabi rupane dawuh al-kibru batarul haqqi wa ghamtul khalqi. Al-kibru utai kibir iku batarul haqqi, nolak hak, menolak kebenaran, wa ghamtul khalqi lan ngino, ngremehake makhluk. Ai istirauhum tegese ngino utawa ngremehake makhluk, wastihqaruhum padha mawon. Ngino makhluk. Wa hum khaliutawi khalqu, makhluk, sedangkan mereka para makhluk itu ibadullahi, pira-pira kawulane Allah. Amsaluhu, pira-pira kang madani mutakabbir, madani wong kang sombong. Wong-wonge padha wae. Au khairun, tuh bahkan au khairun tuh lebih bagus minhu tinimbang mutakabbir. Lo kadang-kadang ya ada kata-kata sing koyone kelihatannya itu
merendah, tapi sebetulnya itu takabur, unsur takabur. Ini biasanya motor tulisan mobil. Mobil ditulis anjir ning mburi. Ojo dumeh. Ojo dumeh mobilku elek terus mau ngenyek. Kaya seakan-akan tuh merendahkan diri, ya wis rak apa-apa mobilku elek. Ojo dumeh. Tapi kan untuk ngantem orang lain. Saya pasang jogo kok. Dipasang di kata belakang. Habis itu ora diwaca dipasang ning ngene dhuwur apa dhuwure sopir dhewe. Ini kan seakan-akan ingin merendahkan diri, tapi di sisi lain untuk ngantem orang lain, ngantem apa pemilik apa orang yang di belakangnya. Saya dipasang ning jendela mburi. Ning ngene kaca mburi sing ketok. Aja dumeh. Wa hadil afatu taiki afat. Utaiki Pancabaya al-ula kang kawitan. Oh nari. Wa hadhihi utaiki istira ngremehake manusa iku al-afatu Pancabaya al-ula kang kawitan. Wa batrul haqi utawi nolak hak. Wa ya batrul haq iku radu tegese nolak hak. Wa hiya utawi batrul haq iku al-afatu Pancabaya asaniyatu kang pindho. Meremehkan orang lain dan menolak kebenaran. Wa kullu man mongko saben-saben wong ora akal ningali sapa man yen anahu sak temene man iku khairun luwih bagus min akhihi tinimbang dulure man. Merasa dia lebih baik dari saudaranya. Wah taqarolan ngino sapa man akhahu ing dulure man wazdarahu hak ini kok hamzah wazdarahu lan tegese ngino ngremehake sapa man ing akhahu wa nadhara lan ningali sapa man ilaihi maring akhahu ningali bi ainin istisghari kan peninggal istisghar peninggal nyilikake maksudnya meremehkan padha. Istighfar nganggep cilik, nganggep remeh. Di ono ini rasa, delokne biasa, tapi jerone ono rasa ngremehno. Aurat tau nolak sapa man al haqq ing hak. Kebenaran bahwa hal teman iku ya arifu ngerti sapa man ing hak. Dia tahu itu benar, tapi dia tolak. Fakat takabbar mongko temen takabur. Sapa man wa naza'alan narik itu menentang. Sapa man Allah taala ana fine fi haqqi dalam haqqi Allah. Melawan tentang hak Allah Ta'ala. Wajul afat utai wajahi afat wajahi letak bahaya al-ula kang kawitan. Iku anal kibra satune kibir wal izzalan kamulyan. Ate ngrasa mulya kemuliaan. Wal azamatalan keagungan iku layaliku ora patut. Layaliku ora patut apa mengkono kibir izuran azamah. Maksud kulun minha.
masing-masing dari tiga sifat itu. Ora patut illa bil maliki kejaba kelawan penguasa malik al-qadiri kang kuwasa. Penguasa yang menguasai, yang kuasa. Pantese iki sombong kang yang kuasa. Lah wa amal abduna fa amal abduna pun kawula al mamluku kang den miliki. Hamba yang dimiliki. Bahasa dimiliki karena manusia itu kalau biasa nih ada Al-Quran apa tafsir itu lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi. Lillahi milik Allah ma fis sama apa-apa yang di langit ma ay milkan ada biasanya ada tanda isinya ma itu ay melahu milik Allah ay milkan wa khalqan ada soal begitu penafsirannya. Dari sisi kepemilikan, dari sisi kehambaan, dari sisi ke apa namanya? Ini biasanya itu. Ya, makanya setiap hamba siapapun tidak ada yang bisa, namanya kuasa, mamluk. Wa amal abdul pun kawul al mamluk kang den miliki adhaifu kang apes al ajizu tegese kang apes iku aladzi yo kawula layak diru kang ora kuwasa sapa ladi ala syai'in ngece suwi-wiji apapun bentuk nakirah untuk menunjukkan jenis apapun sesuatu. Famin aina mongko saking diyaliku patut dari sisi mana yaliku patut bihalihi kan tingkai abad seorang hamba yang hanya punya ketidakmampuan atas segala sesuatu. Bagaimana dia pantas? Bihalikan tinggai abad opal kibru sombong. Wasti'dhamun nafsi lan milang-milang agung awake, milang-milang agung. Ya, nafsune awake. Wastihqarul ghairi lan ngino-ngino wong liya. Bagaimana bisa dia sendiri lemah? Karena Gusti Allah terhadap orang-orang kafir itu berhala-berhala kafir. Apa yang digambarkan ayatnya? Berhala itu loh, ana laler mencerok ora iso ngusah. Laler mencerok ning gone irunge, patunge ora iso ngusah meneng. Nuduhno kelemahan. Ditemplei laler nggon patung irunge ora iso. Famah mata kabar mongko semangsane takabur sapa abdu kawula faqat naza'a mongko temen narik utawa tentang naza'a narik nisbat pakaian Allah karena al-kibru al-kibriya uridai kemarin kesombongan adalah pakaianku selendangku padha karo narik selendangnya Allah faqat naza'a mongko temen narik sapa abad Allah ya Allah Ta'ala fi sifatin in dalam sifat la taliku kang ora patut apa sifat illa bijalalihi kejaba kelawan keagungane Allah. Padha karo narik sifat keagungane Allah Ta'ala. Wa misale takabur contohnya takabur iku ayak khudayen to ngalap mengambil sapa al-ghulamu punakawan budak seorang budak hamba budak canom budak hamba saya tajal maliki ing kupluk utawa mahkotane raja. Faya dohu mongko nyelahake sapa hulam ing taj
mahkota. Diselahno ala roksi hingga sase sirahe hulam. Dinggo maksudnya. Mahkotane raja dicipuk dinggo. Wa yajrisu lan lungguh sapa si hulam ala saririhi ing atase singgasanane Malik raja. Dia duduk di kursi singgasana raja. Fama adzama istiqaqahu lil mukti fama mongko gawa utawa gumun utahe apa suwiji-wiji iku adzama ngegungake apa ma ada betapa agungnya sungguh sangat agung istiqaqahu ing amrih ngehakine hulam betapa besar dia berhak keberhakannya lil mukti maring bendu kemuryak merka. Jadi wong wani njipuk mahkota raja atau njaga ning singgasane. Oh, betapa agungnya keberhakannya untuk mendapatkan kemurkaan raja. Jadi raja sangat berhak memarahi. Wa ma'adzama lan gawa utawa apa suwi-wiji ku adzama ngegungake poma. Ada betapa agungnya tahaddufahu ing nyepakine hulam utawa enggal-enggale hulam. Nyepaki utawa enggal-enggal lil khizi maring ino. Oh wong kok betapa agungnya dia ya. Atas keinginan lil khizi mari ina wan nakalilan anak kalimat nikmah apa hukuman padha karo wong kok ngundang cara wong berbahasa wong undang penyakit ngundang resiko wa ma asyadu bentuk takjub ma'adzuma mengitu wazan maaf Allah wa ma asyadda wa ma utai apa suci asyadda bangetake apa ma ada betapa dahsyatnya betapa beratnya asyadda utai apa suci gawa utai gumun utai apa suci iku asyadda bangetake apa ma istijra'ahu ing kendele hulam ala maulahu ing atase bendarane hulam. Betapa sangat beraninya dia terhadap tuannya. Wa ma akbaha ma ta'atahu wa ma utai gawa utai suwi-wiji ku akbaha ngelekake apa ma. Betapa buruknya ngelekake apa ma elek kata-kata elek. Ma ing perkara ta'atahu kang nandangi sapa hulam ing ma. Ngelekake apa ma ing perkara ta'atahu kang nandangi sapa hulam ing ma. Betapa buruknya apa yang dia kerjakan. Fal khalqu mongko makhluk kulluhum kabeh makhluk ku ibadullahi pira-pira kawulane Allah taala. Makhluk semua adalah hamba Allah. Walahul azamatu walahul iku kedue Allah lan mung iku kedue Allah. Makna taksis mendahulukan khobar bentuk domil lahu mulkus samawati wal lahul azamatu hanya milik Allah. Al azamatu wa iku kedue mu iku mung kedue Allah. Al azamatu itu keagungan wal kibriya uran kesombongan nyombongi ngagungi alaihim ngalahake ibad atas hamba. Hanya milik Allah keagungan dan kesombongan nyombongi terhadap kawula. Paman mongko disapane ku takabur disapane ku takabur sapa man ala abdin ing atase kawula min ibadillah saking pira-pira kawulane Allah. Faqat naza'a mongko temen narik sapa man Allah ya Allah taala fi haqqihi ing dalam haqe dalam hak Allah.
arep bredel hak Allah. Wa wajul afati te wajahi tutala taik bahaya resiko asaniati kang pindho iku annaman sak temne wong. Yang di atas tadi bentuk meremehkan orang lain. Yang kedua menolak hak. Annaman sak temne wong sami akan krungu sapa al haqq ing hak kebenaran min abdin saking kawula min ibadillah saking pira-pira kawulan Allah. Wastang kafalan nolak sapa man angkobudi saking nampa hak. Wastang kafalan nolak eroda sapa man angkobudi saking nolak hak batas samarolan tasamara tu mana samir cancut enggal-enggal segera lijah dihi krana ngangasi hak. Angas tu ya pada nolak, menentang angas. Lijah dihi krana ngangasi hak, nentang hak. Fama dzalika mungkara anu mungkul istangkafa, tidak penolakan. Fama dzalika mungkara anu mungkul nolak ora ana iku ilat ilali tarafu iku jaba krana kumaluhur. Ngrasa luhur. Itu oleh nolak karena ngrasa luhur wa ta'adzumi lan ngrasa agung wastikharu ghairihi lan ngremehake liyane wong. Hatta ya bahinggo nolak sapa si wong man nolak ayang kota yen to manut sapa man lahu maring riya atau maring abet Sayyidina Ali dalam satu ungkapan beliau, anak abduman allamani walau harfan wahidan, aku menjadi hambanya orang yang mengajariku walaupun satu huruf. Artinya merasa tidak meremehkan apapun dari orang lain kalau itu kebenaran. Termasuk bahasanya abduman alamani, siap menghamba, seakan-akan ya nganut apapun kebenaran dari manapun saya terima. Ada bahasa lain apa? Khudil hikmah walau min ayyi'ain hurijat. Ambillah hikmah walaupun dari manapun, dari wadah apapun dia dikeluarkan. Kalau mengandung kebaikan ya tidak usah tidak boleh menolak. Hatta ya hingga nolak sapa man ayang kota ento manut sapa man lahu maring abet utawa maring liyan, maring wong liya. Wa dzalika uti mengkono istangkafa utawa nolak tadi. Iku min akhlakil kafirina setengah saking berapa akhlaki wong kafir wal munafikin berapa munafikin. Alhamdulillah. Id wasafahum karena musnifati ing kafirin munafikin Allah Ta'ala wa qala faqala maqad Allah wa qala alladzina kafaru la tasma'u li hadzal Qur'an wa qala ngucap sapa alladzina wa kafaru kamar kufur sapa alladzina orang-orang kafir mengatakan la tasma'u aja padha ngrungu sira kabeh li hadzal Qur'ani maring Al-Qur'an wis ana durungone wal ghaufihi la'alakum taghribun wal ghauran padha ngenggurno sira atau maksud tinggu dolanan remeh. Ai ariduhu billahi jadi dibandingi dengan main-main saja, sebagai main-main. Gawe lelahan. Fihi dalam Al-Qur'an la'alakum supaya sira kabeh iku tagribuna menang sira kabeh. Rasa moreken. Fakulu mantu sampai wong ya tadi hukang dadi pertelo. Ya tadi hukang dadi pertelo lahu kedhiman opal hakku kebenaran. Hak. Siapapun yang jelas baginya kebenaran. Dari pertelo nampak jelas lahu kedhiman opal hakku kebenaran ala lisan ahadin lantaran lisane wong suci lewat lisan orang lain seseorang. Wayak nafuran sengit untuk peras maksudnya keris sengit
sapa ya kulman mingko buli saking nampa hak. Siapapun yang jelas baginya kebenaran seseorang dan dia menolak, tidak suka dengan menerima kebenaran itu, au yunadiru utawa munadharah itu. Bantah utawa lil ghalabati karena are menang. Nanti untuk mencari kemenangan wal ifhami lan ngalahake la liyagtanima ora karena arah jarah. Jarah itu mengambil keuntungan, mengambil. La liyagtanima ora karena arah jarah al haqqo ing hak. Tidak untuk mengambil kebenaran dari kebenaran itu. Idza dzafara nalikane merkoleh sapa si man bihi lawan hak. Jadi ketika diskusi itu niatnya untuk membahas satu kebenaran. Kalau niatnya untuk mengalahkan, menjatuhkan, bukan untuk mengambil kebenaran itu, maka kalau sifatnya niatnya untuk kemenangan, untuk menjatuhkan orang lain, faqad syarokahum, mongko temen barengi, musyarakah barengi, bersekutu barengi sapa man hum ing kafirin fi hadzal khuluqi dalam iki pakerti dalam iki akhlak. Maka dari kanan kaya mengkono syarokahum, demikian pula nilainya sama dengan akhlaknya orang-orang kafir atau orang-orang munafik. Man wa kadzalika iku kaya mengkono syarokahum man utawi wong tahammalahu kang gelemake ing man, gelemake opal unfatu keras ala adami qabulil wa'di ing sen ora anane nampa pitutur, nampa mauidhah, nampa wa'du. Ala adami qabulil wa'di ing sen ora anane utawa ora nampa pitutur, ketidakmauan untuk menerima petunjuk dengan cara yang keras. Kama qala oleh dawuh sapa Allah taala wa idza qila taqillah wa idza qila nalika den ucapake lahu maring wong kafir. Mengenai tafsir man yujibaku qauluhu billah, orang yang ucapannya menarik kamu, jadi orang-orang kafir munafik. Idza qila hu nalika den ucapake lahu maring wong apa ittaqi dawuh ittaqillah, takutlah kamu pada Allah, ittaqi wa diyusir Allah ya Allah taala akhadatu mongko tumrap mengena dirinya opal izzatu kemuliaan. Nak dilingke delekno kemuliaannya merasa tersinggung, dia bangkit mengambil kemuliaannya dan merasa tersinggung. Akhadatu mongko tumrap ing wong apa al izzatu kemuliaan bil ismi kelan dosa, ate menolak fahasbu mengutawi kang nyukupi man wong iku jahanam bayanu wa fi taqabbar wallahu